Tiga. Mas, Renyo, hitungan duit ini. Aku nanya banyak aku. Mas, Pak Dono, Pak. Aja aku. Ayo Mas. Hitungan duit ini. Oh ya, Iya, keren deh. Tiga saya. Oke. Cerit. Mas, lagi kesuwen dong, suwe-suwe.
Wis dicopot wong ya wis bukan. Goreng. Oh, sik, tak balik nih, tak balik. Ojo, tak jahit nih. Oh, sik, iki kecupai. Ora apa-apa. Ini nonton ndak iki iso Anji? Sik nonton sik. Ini nonton kan. Oh, sik. Aku idol. Endi kata musik balok Gorene. Ya iki nek gorene. Ora lho, mesakne masih mau. Wis satu. Cerewet kae. Aku mulai sampe ra penonton nunggu sak menit lho tepuk tangan iki. Trit. Hop. Tepuk tangan. Tidak ada artinya tanpa adanya saweran. Penonton take tak mene kok saweran metu do angel. Besok nak terus kan delok. Aja dek kok ndak sepi. Saiki ngene doa, dene kene iki wong loro, wong telu to. Mas. Ora. Kok wis to wong bro kok. Burung metu. Saldo sih. Iya. Cek no. Cek. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi Mas. Goblokmu ini. Mik kayak ngene kok nyet. Dadi. Yo dadi waduh, dadi. Kakak. Dadi mangan son. Salam sik nang kene iki. Nganggo salam. Yo. Yo ini ojo. Rumah samar ngaji piye, Cuk? Umume lho liyane sing gerang-gerang wae do ngadeg warung ngadeg nang ngejak gesendel ini ayo gelut. Gerang mbahmu lho. Mbahku ning omah. Baik kan lungguh. Ala wis kayak gini ae ayo, kok perlune. Aku dadi. Kene mari, Mas. Dadi patakmu iki kok ngono mari. Oh sik, ngono ki ditakoni sik ora langsung disaut. Tambani ngene ya ora. Wah, iki dukun anarki kok. Ya aku ora ngerti dadi kok. Kok leni. Dipok jaran sik, karo pecet gede ae. Gah, Mas Gilang, ambilkan jaran sik. cok gelem. Becok dhewe. Dhewe. Pak jarane pun diwak ngasik. Kowe kira iso support lek kuwok. Ya ora, Bos. Ya Ora. Ngono iki apa? Dadi saiki tak wecuti. Yo, sing dadi kowe kok. Iki aja ngono kuwi. Wedi tenan. Iki lho. Awedi, sumpah. Dadi kok wedi. Loh, lah aku ora iso dadi kok. Dadi mangan son. Kowe ngerti bae sing dadine kene ora? Nang kono jeduk-jeduke ndase. Ayo kuwi jenenge dadi iki ngono kuwi. Ya udah. Penting benjut. Sama ngomong. Ya wis, nek aku tak ndadi kowe karo Mas Gilang dadi Yo. bapane. Aku takoki ya. Yo. Yo. Kowe dadi bapane. Wis ayo Mas. Ayo Mas. Yo. Ini. Yo dadi. Dadi timpuh. Yo. Kaget walai, Cok. Aja ngono kuwi. Baleni. Wis tak ndungani. Oh, kenal lo. Iki cerewet dae ra dadi.
Oh. Ambune bacot. Loh, Aja digagas. wong edan kuwi. Oh edan. Ya jangan ngono kuwi Mas. Ah, iki gol padune nyerai bodine sing cantik lho. Oh. Oh. Rupane. Yo. Ojo sik. Saru. Kuwi Mbak Puro kae iki. Ya ben, Pak. Wes gini. Kan? Yo. Yo. Kita tambah lagi jalan. Aku bukan mikir. Pecute baliknya pecute. Heeh. Pecute. Kami get koran delok ning kono. Cacat ora ono kuwi lho. Iya. Bekel. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Lali. Assalamualaikum. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, satu sih. Ini lho, jelas ya. Jawab ya. Mau. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti. Wong sing dolan jawab salam kuwi ra apa-apa, aku ikhlas. Iya, nek jawab salammu sing rupamu dipen dosa ngono. Sawangen. Lah kowe maling metu gone tanggaku 10 ra ngaku lho. Iya ra ngaku kok. Oh. Ih. Gusti, ayo kita buka. Iya apa? Majulah desa Karangasem. Bapak MC ini kok Budi? Pak MC. Oh Pak, acaranya pun apa Pak? Muri budaya. Kakek kesenian? Oh, Sekar Pulau Jati. Karangasem. Ya wis jadi buka acara ini ngopo? Tepuk tangan sih, bapak-bapak ibu-ibu bapak. Tepuk tangan ae, jauh saweran. Niki kula mewakili saking ketua. Napa Pak Biwan? Ketuamu. Mewakili saking ketua. Wak koro itu nah lho. Nek wong lagi penak-penak. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, niki kula mewakili saking ketua Paguyuban Seni Jatilan Sekar Turangga Jati saking daerah Karangasem. Acaranipun nguri-nguri kabudayan Jawi. Ye, mugi-mugi kagem grup Seni Jatilan Sekar Turangga Jati. Amin. Diparingi sehat, lancar, kathah tanggapanipun. Amin. Mas, ora lek ngono kuwi iki. Niki nggih kula sampun buka kok sawerane mboten enten iki. Oh. Wah, wis. Apa iki dadak salto sik iki lagi saweran. Salto. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu kali mbak-mbakan Mas sing ngajeng nyawer mboten nanggung. Langsung kandhang mawon. Nggih, atur kula ngoten niku mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank